Jarawaning Sulestiang warani wiwitane wis menggemparkan dunia perwayangan ta kowe. Nanu Yo. Anderek sang peke wayah wengi udan krimis rawes wes banyu kang tumetes dadi saksi kan kon nangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku. Ndang, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Nggih, Pak. Nggih piye? Suka. Nah, iki saiki para YouTuber dadi prisa asline wajah sebenarnya Umi Hafifah seperti ini. Ayo ning kamera. Nah, ngono kuwi. Asline nggih wireng ngeten iki, Pak. Asline kok jane kene iki. Heeh. Ono adene YouTuber kok wayu ora to, Nduk. Nggih. Banyak yang menyayangkan Lah, dengan wingi ora tampil. Nggih, Pak. Iki alhamdulillah. Ki mau piye lara-lare? Niki wau kan kula bibar latihan ten kampus to, Pak, ten isi. Latihan apa kok teko isi barang saiki wisan? Kula latihan privat gender niku lho, Pak. Oh, syukur. Sing Nggih. latih sapa, Bu? Pak Slamet. Oh, jajas. Kali Pak Pardi, Pak. Bagus sekali itu. Nggih. Heeh. Terus rampung latihan? Terus bibar niku kula diculik. Nyulik iki lho. Wong wedok diculik. Nyulik sapa? Sembrono. Kula diculik bapake rencang kula, Pak. Malah sindil. Bapak apa pek-pekan no ya to? Mboten, Pak. Lah piye diadahi karung ngono kae terusan? Mboten, Pak. Lah, Kula piye? diadahi nganu, Pak. Napa? Apa selepan ngono ayo. Nggih, Pak, selepan. Heeh. Terus kan nganu to, Pak. Terus Niku napa? Nganu anu lah. Anu. Tenan yo wedi to nek diculik ki yo wis ngene iki. Lah tapi kok anu. Terus kan bibar latihan to, Pak. Heeh. Kula teng Sukoharjo. Heeh. Kan bibar diculik. Heeh. Terus bibar niku bidal teng Ponorogo. Kula kinten nek dirose kan anu badhe nonton napa niku napa Pak Purba niku lho. Heeh. Pak Purba niku lah terus anu, Pak. Walah anu nah. Akeh anune. Anu kuwi. Ngenteni anu randang metu-metu Kula anune. tilem to, Pak. Eh? Kula tilem. Turun, Teng Neng? Selepan. Heeh, ning Nggih. mobil to. Nggih. Heeh, terus bibar niku kok nganu napa heeh, piye? anu kula napa Anumu ki. kula melek niki lho, Pak, napa paningal kula kok Walah. Tinggal Ora apa ningal mripat mripat kula. kula, Pak. Nah, Mripat nggih. kula kok nganu napa pun dugi Ponorogo ngoten lho. Oh, Nggih. alah. Dugi Ponorogo ning endi iki mau? Langsung rene apa? Nggih teng mriki. Karo sapa? Kalih nggih penculik niku. Lah endi sing nyulik wonge? Duka, Pak. Teng pundi wau? Oh. Kira-kira Dik, pajahe ngene iki, Bra. Sanes. Enggak ngene iki. Sanes, Pak. Karo iki bagus iki kira. Nggih bagus penculik, Pak. Sik apes men to bengi iki. Empane aku lho karo penculik sik bagus penculik kaya kebangetan Padahal penculik ki elek-eleke wong lho. Karo penculik sih. Heeh. Ngene kan akeh masukan saka YouTuber pecinta sampean. Nggih. Umi Mania. Nggih, Pak. Kuwi, anu memberikan saran boleh nembang ampun anu Pak Cahyo, ampun podang kuning terus. Nggih. Lah wingi sampean tak amanati supaya Sinawas Morondono Semarangan to. Nggih, Pak. Pun saged. Nggih. Insyaallah, Pak. Insyaallah ya, heeh. Nggih. Anggere lancar pertama kali muni to iki. Nggih, Pak. Anggere lancar engko duweki lho. Nah, ning sampean. Nggih, Pak. Siji lho. Ning entukmu yo gor iki ngono. Nggih, Pak. gara-gara Heeh, lidu ayo. Ya, Dok. Ya. Aja turu sore kaki ana
jagat Cah Pulung Ponorogo suarane kaya ngono ora bangga. Meten Pulung niki. Nggih. Ora adoh nggih. Ya tapi apik niki lho. Suarane apik. Nah kalih Trimo Pulung Ponorogo wis apik niki. Apa? Umi asli. Kelek niki lho. Aku perasaan kaya ngrungokke swara ning Tugu ngene lho, kene ya menak to. Tugu delmu bodong. Neno. Nduk. nyangking pekor kencah nane Niki namine Umi Mansangi. Nggih, didang awas angel iki, Nduk. Ayo. Isine donga Sewu cekel tangan. Ayo. Sandang kelawan pangan ya iku bagian ipun Bocah kaya ngono. Ya terus. wong melek sabar lan nrimo Hebat, sangat luar biasa. Ini adalah produk Ponorogo, Putra Ponorogo. Nyuwun tepuk tangan untuk Umi Hafifah. Alhamdulillah asli. Lah mboten kok ngomongkaken, kula krungu suarane iso merinding dhewe. Iso kaya ngono. Ning kula niki ngertos sejatine dhisik jane mung ndelok karo Bu Kesi, dene ndelok Bu Kesi itu akeh kepengin dadi sinden. Sebagai rasa banggaku pada kamu, Dek. Ini cincin iki sebagai kenang-kenangan. Iki nek logo yo nggonen nek logo balekno. Oh, logo balekno. Nyati jarak lek kuwi, genah logo wong gerang karo bocah kaya. Ki sebagai tanda mata. Kalau serandal ini pas kamu ambil Sing duwe gedhe. Wih, jadi aja sing duwe ning kono. Gene mangan wong mangsamu. Kalau tak entah. Sorry ya, sampe tak tukane dhewe, Dik. Tenanangan ora. Iya. Bacotnya apa, Bu? tembang kangen Pak. Tembang kangen ya. Nggih. Iya, iya. Pak Irene apa lagi mau? Nggih Pak. Wis rencana kondur Solo apa ning Pulung? Ting Solo Pak. Bareng? Mboten Pak. Lah karo sapa? Kula mengke kalih penculik. Wah iya wis karepmu kono. Lah kok senenge diculik. Biar ditutne sapa ae sing penting ngertine bapak. Sampeyan sekolahnya tetap sukses lancar Nggih, ya. Pak. Ya wis monggo. Diculik. Ya. Nuwun sewu, Mas Apa? Dalang. Niki asline jane bapake napa tukang seleb napa, Bun? Kon Bapak pas tukang cat. Tukang Tukang cat. tukang cat. Wow, tak kira Pak tukang seleb. Iya. Ayo. Somben anu diseleb, Nduk, ben rada putih. Kaya kono putih-putih ya ora. Lah nggih mengke kula tak nunut ngono. Yo, tembang kangen Umi Hafifah Ponorogo. Hei.
Sepisan malih tepuk tangan para kadang kagem Umi Hafifah. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun, Pak. Iya. Kowe pengen entuk akeh? Apa, Pak? Pengen entuk duit akeh? Pengen, Pak. Nyendenmu ning jaba kono lho, Cang. Matematika apa ora? 100 karo 100 pira? 200, Pak. Tak mbuhi 50 lho, piye to aku iki? Wis gak nembang. No. Wah, ngisin-ngisine ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umi Hafifah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Nggih, ya. Asline ngendi, Nduk? Kula asli Pulung Ponorogo, Pak. Pulung Ponorogo. Ponorogo. Saiki sekolah ana ngendi? SMKI, Pak. SMKI iki kepanjangannya apa? Sekolah Menengah Karawitan Indonesia, Pak. Bagus. Kelas pinten? Kelas tunggal SMKI, Pak. Heeh, ning tak weling lek omong ora kudu ngangge Pak terus ya. Nggih, Pak. Oh, ngono ora apa-apa ngangge Pak aja. Ya, Nggih. nggih. Niki kula nyaur utang badhe nembang melih. Oh iya, nembang apa, Nduk Cahayu? Nembang kados kala wingi, Pak. Sing endi? Bapak lali pisan. Sing kados wingi sing endi? Sing endi? Asmarandana Semarangan apa sing endi? Pedang kuning mawon, Pak. Oh iya, podang kuning. Slendro? Nggih. Slendro apa ditakoni kok nggih lho. Patete lho slendro menyura 9 apa 6 lho slendro? Slendro duka. Iya. Slendro 9 ngono lho, sing cerdas ya. Nggih, Pak. Slendro apa? Songo, Pak. Nah, slendro 9. Kudu bahan patet ngono ya. Nggih, Pak. Nggih, wis ndang gek nembang. Gandeng iki neng ngarsane Bapak Bupati terus manggon ana rumah dinas. Iki tempat ini sangat bersejarah kanggone sampean. Nggih, Pak. Nah, biasanya kalau nyendene ning gunung-gunung to. Nggih. Iki ning kutha. Nggih, Pak. Sing hati-hati arep nembang bismillah sik. Nggih, Pak. Oh, ngedruk bumi ping 3, ndang. Nah. Bocah nek polos men kon gedruk ya gedruk tenan ora. Jajal dibawani yo. Bismillahirrahmanirrahim. Yo. Nadyan wujud temong peksi Nela. Peksi iki apa, Nduk? manuk, Pak. Nela, ngerti. Peksi iki manuk. Heeh, pinter. Terus piye dikeploki meneng wae direspon lho. Mesake sing presane lho dikeploki meneng ae. Makasih. Iya. Malah kaya bincang makasih ngono iki. Matur nuwun apresiasinipun ngono lho. Matur nuwun apresiasinipun, Pak, Bu. Ah ngono kuwi. Njajal madhep rene. Nah, bareng dikeploki terus guyu dhek. Ngono padake doro ya. Ya. Iya. Oh, alah. Matur nuwun, Pak. Nggih. Walah wis malih praupane malih puwadang modele ngono. Sing maringi sapa nyuwun prisa? Asmanipun sinten, Pak? Asmanipun sinten, Pak? Oh, Dinas Siratul Rajiun. Nggih, mugi-mugi dados amal kesaenan jenengan. Mugi-mugi dados amal kesaenan jenengan, Pak Rojiun. Nggih. Monggo sinten malih badhe nyawer. Monggo sinten malih ingkang badhe nyawer. Mumpung dereng kula tutup ngono ta. Mumpung dereng kula tutup. Heeh, kaya bakul jamu malan wae ora. Ayo. Matur nuwun, Pak. Kowe engko lek nyekel dhuwit ora fokus lek mau nembang. Nggih, Pak. Dekek kene. Ah, ngono, wis. Ora lek tak jupuk.
Lek kowe nembangi bendarane aku. Ya. Ndang. Nyekel dhuwit. Ayo. Alus manis Nengsem. nengsem make Wis ora usah tolah-tolah golek saweran ora. Santai wae lek kurang apa piye lek kok ngenehi. Karo Pak Bupati diparingi akeh kok iku bingung nolah-noleh. Karo muga-muga enek neh, muga-muga enek neh. Iya. Iya. Lah wis disawer ngono iki tangane aja membegegek ngono kuwi. nggih Pak Dipulahke yo. Diangkat, kiwa diangkat. Nah. Wis ketok kaya ngomong ngemis malan kowe. Iya. Yo. Noleh neh. Wong enek piyayi ngene-ngene ya mesti noleh lho. Mesti batine ya Allah duwe neh, ya Allah duwe neh ora. Wis medun, tangane medun. Ah wis. Nah iya. Nonano, rada mlaku ngiwa ngono. Blocking panggung digarap. Nah, ayo. Karo nembang aja mlaku tok, ayo. Nonano, golek laku. isi podang Malah kaya bar sunat kuwi malah ngono laku. Hop kene. Hop mandek. Nah. Elak. Ibu bunga Laporene marani duwike. Nih. Ayo marani tok ora tak kok nyekel kok marani tok ayo. Tiku Nene. nyanding bisa dadi Sepisan malih nyuwun tepuk tangan untuk Umi Hafifah, siswa kelas 1 SMK Negeri 8 ya. Iki kok jaluk ora? Nggih, Pak. Oh, diparingi pira mau karo para Sutresna? 150. 150 ya. Nggih. Ya, saiki disawang. Ngerti matematika ta? Ngertos, Pak. Pira? 100. Iki 100. 100 karo 100 pira? 200. Tak tambahi 50 nya. Wis. Matur nuwun, Pak. Alhamdulillah. Lah wau sing biru, Pak. Mudeng rene gone. Bocah ora ngerti matematika to. Diulang matematika apa ora? Nggih, Pak. Duite pira? 150. 150 ngono lho Nggih, ya. Pak, 150. Heeh, 150. Iki pira? 100.000, Pak. Iki pira? 100.000. Bisa matematika apa ora? 100 karo 100 pira? 200, Tak Pak. mbuhi 50 lho, piye to aku iki? Wis ge nembang. Wih. No. Wih. Hahu ngisin-ngisine ora. Ngono to. Hahu ora. Matur nuwun, Pak. Dalang Cipto Kuntadi. Wis pinter anyak kowe karo aku. Ora pareng ngono kuwi ora. So cipta ora. Oh iya. Ya. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun, Pak. Iya. Kowe pengen entuk akeh?
Apa, Pak? Pengen entuk duit akeh. Pengen, Pak. Nyindenmu ning jaba kono lho, Sang. Ayo weh, mesem ditresnani karo Piyayi Pekalongan umi. Elak. Arep gitu kok apa, Nduk? Gitu kok apa, Nduk? Badhe kula tabung, Pak. Ditabung. Nggih. Dilumpukne. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Sampeyan nyinden pirang-pirang bengi, wis pirang-pirang tahun ngono kuwi, duwite kok nggih apa? Nggih kula lumpukne, Pak. Sakniki damel kula tumbasne ingkang rodone sekawan setire bunder. Alhamdulillah. Dadi ora nganggo sepeda motorne saiki lek tanggapan. Mboten, Pak. Apa mobil Avanza? Sanes, Pak. Xenia. Sanes. Panther mesti. Sanes, Pak. Lho, Kijang Innova. Sanes. Lah apa? Selepan. Kowe selepan nabrak kowe dhewe kuwi ora. Mungkin iki tuwas tenanan tak kira lek roda papat sing berase wae dapure selepan ora. Apa ya sae sinden umi numpak selepan ora. Ayo, yo nembang. Ayo. Esuk awan ning omah wis ora kerasan. Uyuran golek sing tak sayang. Mubeng-mubeng miterakan ku goleki. Ora kasa esuk awan nganti wengi. Neman
luar biasa ya. Wis ora apa-apa pancen ya bocah iki pancen bocah iki medhok kaya ngono didandani kaya apa ya ora kenek kuwi pancen mek nang ndi-ndi ngerti jak ya gangkih-gangkih ae ya. Nembang ya, Nduk. Nggih, Pak. Selamat. Oh ya. Wiwitane Oh, wis menggemparkan dunia perwayangan to kowe. Apike pancen kowe langsung nembang timbangane yang ngomong tinggi tok. Ha iya, ora apa-apa. Sing apik ya, Om. nggih, Pak. Nggih, ngono kuwi. Mano Yo. anderek sang peke Menut. Ria bagus kang olah budaya Aduh. sowan menyang kutha gedhe Suaramu wis apik ning aja monoton, mlaku ngiwa kono. Lah, ngono ning kono ndak kaya wit gedang ndak ana ngono. Weh, malah mlaku kaya nyuluh kodhok kowe, Ha iya bocah Dik. Jan le kaya ngono ya. Ha iya. Ning suarane apik tenan. Yo, ndang. bendera terus kayung-yung selendang kuning Nana. Yo. kang saking ngukir suara kurang permana ning wasis Nyambut. ngumrum marang bendera Oh. Nah. Nana. Ngono ndak? tiah su Lestio pincer ngincangake alis Yuk, masuk. terus tresno sesidemah
garap rong ramban, sepisan langgam, yang kedua tayubne lho. Nah iya, cocok. Nggih. luweh becik akan urip ana Ayo kedo
tangan para penonton untuk Umi dan Karawitan Madanggara. Gelo apa ora yen ora takon nembang ning kono kowe? Boten, Pak. Ora gelo ora disawer. Boten. Lek pengen disawer medun ya ora apa-apa saiki. Boten, Pak. Mau sampun disawer kok. Wis to? Wah, tek ora liwat aku iki piye kuwi? Jarawaning Sulestiang warani Wroh kepyaring jagat raya ayumu mong lahir wae Hapsari soteng iwang endra jaba lan jero beda kalong alit mangsa jambu kok pedhot talining tresno Ayo karo diresapi ya Om. Karo ngiling-iling lelakon sing ngawuri. Ayo apik iki. Iya. aku bingung campur buyung mega mendung terus agawe bayung aku kok kaya wong linglung harap aku tuh ning rasaku jane sing bagus bojoku apa aku keliru panyawanku roh sang pambayunku manyang bojoku kok metu bosanku wiwitane ora gagas mringkung bregas omang adem limas tresno bojo kanjoran tas yen nganti tegas aku wis ikhlas Ngelak tenan. Iya.